joget ya Mas. Urung. Urung. Pak, jenengan kok main dermawan Mas ding. Napa dereng hot napa pripun? Napa icik kesel? Oke, toale gembro bias kringetnya sak jagung-jagung loh Mas. Mas Cinten? Mas Gareci yang punya kumis tembok Kabupaten Karangpandan, Mas. Monggo, badhe beksa menikah. Aja tok-tok lah biasane, Mbak. Melayu. Senengane kok isin. Mumpung gratis lho, mungkin nek mpun minggah mpun bayar lho. Cetetan sak jreni. Besar, okay. Sampun dipinangkani menika Kang Mas. Iya, dari Grup Mancing RT 08.